saya ngelarang untuk mantra lo belutuh orang minggat balik negara ngadem ngelakon tak ajar dening aku eh gue sing tak ajar kaya ini. Thank you.
Sri Polo Tionarabati Dhaneswara Krishna Kalanggung Kalangkung Tresnani Romarang Tiaban Non Cingawi Purwakaning Kondo. Imbang-imbang ana tansami kejawi amung gemlaring Projing Mandura. Ya Projing Madura. Sinten ing lenggah madaning Praja Mandura? Menika ta warnane. Nalindra jejuluk Tiyang Agung Baladewa, ya Balarama, ya Kusumawaning Pinto, ya Wasi Jaladara, ya Sang Anom Kakrasana. Risa juga sedang lenggah madaning pendapi negari Mandura datak sakoleh mangke kawis tinggal rawi punikang rayi noto ing Dwarawati ing Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna tetegurawalan inggalin noto Mandura sigra merwani pangandikan teko kuyo mangkono ijileng pangandikan dereng kababaring lesan Thank you.
wong-wong rambyang ningkang sasangka kumenyar mangrenggo rumimbule manggen tanpa sireng mas mas murupeng langit Pangestunggoro janur gunung kadingaren nganti persasat kaya ora percaya kelawan paningalku dhewe iki ora mangling kaya adiku Ndawarawati Yai Prabu Kresna waduh adiku di adiku ya kaya ngene iki lho sing tak karepake ora pendak-pendak pun kakang ingkang sopan marang Projeng Ndawarawati nanging kala mangsa wektu ingkang mirunggan yai rawuh ning Projeng Mandura. Padha kandharja sak rawuhmu yai. Ih, Koko Prabu. Tan sami ngene kawidadan nering sambi kala sawanipun ingkang raying Ndawarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kepengin pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yo tak tampa. Ya mung tiba padha-padha. Gandeng nadyan Si Adi tinemu taruna pun Kakang tinemu werda.
nanging tancepe Nalindra Mandura kelawan Nalindra Indrawati. Mula dosa apa ingin bakal tak sandang yang tak kuani nompo marang sembahing sira yayi mung tiba sepodo-podo. Koko Prabuan dadosaken bombong. Raur sing manaipun ingin raying Indrawati. Nun pangapunten nyuwun. Nadane ingkang abdi pun praguto kula jumadeng dawuh. So ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngerso paduka Gusti kula ing Indrawati. Sinuwun Prabu Kresna. Iya. Kakang Praguto ndak tampa. Ora liwat pangestu ning Sun Tampanana Kakang Praguto. Nggih, kula pundi ngajimat paribih. Dayanana ing kasandhur sanla. Dipun sekejaken anginipun lenggah wonten ing Datulya Praja Mandura sinuwun. Ya Kakang Pati Praguto kaya ora kurang kepenak. Raptaku ning kedhaton negara ing Mandura dina samengko iki Kakang Pati Praguto. Yayi, apa to kang dadi darunane dene sira Yayi rawuh mongko tanpa cetolo ingkang sadurunge. Cilik siadi ngaturake nawala. Praguto wonten dawuh. Najan kedaton Mandura iki ora nate tak agem pasewakan nanging rak ya mboyo diresiki. Ing atasin Alindra lagi paring pangandikan kok ana tekeki lho. Pancen menika kulongu. Sabab pawarta ingkang sampun kawentar. Satu kewan tunggal menika awis. Ning rak ya ora ning pasewakan. Ha nggih mangke kula pindhaipun. Mboten nate dipun resiki. Yayi, wonten maring adawu sing gedhe pangapuramu. Mergo siadi ngerti waran pambeganing pun Kakang. Pun Kakang yen paring pangandikan ora kena diganggu dening sapa wae lan napa wae. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Sabanjure siadi keparenga paring dawuh. Apa to wigatine dene siadi rawuh ana ing negara Mandura? Koko Prabu netepi dateng jejering tata krami jernyatanipun ingkang rayi menika tinemu taruna. Mila mboten ana mokal. Menawi kala mangsa nadyan awis-awis kula sowan nanging rikalenggan menika sowan kula namung mligi nggadahi kaperluan pribadi. Inggih menika tuwi dhateng karajan tuwin kalajenganipun kula warga Mandura, Koko Prabu Mandura. Dalah. Iya Kresna. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene siadi duwe lekas sing engko ya mengkono tegese ngraketake pasduluran antaraning pun Kakang kelawan Yayi Prabu Ndrawati. Malah gandeng dina samengko ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang wis suwe nggone mendhem rasa kepengin nyuwun priksa kelawan Yayi Prabu. Babakan menapa Koko Prabu? Babakan panggula wentaing negara. Nadyan Ndrawati lan Mandura kuwi siadinanipun Kakang padha-padha tunggal wong tuwa. Nanging panggula wentaing negara tumrap pun Kakang ing Mandura. Aku ngakoni yento kalah wasis, kalah pertitis. Lamun gula wentah babakan negara ketitik. Undhakane negara Ndrawati nganti persasat ora iso dibendung dening ngopo wae. Tentreming para kawula, ayeming para kawula, uriping para kawula ingkang katon kerta tata lan raharja. Katon dolamun sira Yayi tansah disengkuyung dening para kawula ketitik negara Ndrawati tansah katon ayem, ayem lan tentrem. Murata coba. Ora ketang seklimah, rong klimah pun Kakang tuturana supaya Mandura cukup bangeten nggone kasoran kelawan Ndrawati. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kula nyuwun pangapunten menawi sak mangke sampun kinten kula menika tiyang nem ingkang mulang dateng piyai sepuh. Ora dadi ngopo. Menawi mboten dados sabab menapa Koko Prabu iki mboten badhe lingsem jernyatanipun wonten madyaning pasewakan negari Mandura menika kathah para nayaka punggawa mandhapipun para kawula ingkang sami andher. Menawi ngantos sak mangke midhangetaken pangandikanipun paduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu ugi mboten lingsem. Yayi,
wong gayuh kawruh sarta ngelmu mau yen to linambaran rasa isin mesti ora bakal iso gayuh ngelmu lan kawruh mau. Kawruh mau ora ana rasa isin lan ora bedak-bedake antaraning siat lan pun kakang kang luwih tuwa siadi luwih no. Nadyan luwih nom nanging yen to ngelmune luwih akeh tinimbang sing tuwa. Dosa apa lan apa kliru-kliru yen to sing tuwa nyuwun wulang kalawan sing enom. Oh mekaten kok Prabu. Ya. Menawi kula mekaten mboten kitang sklimah kula badhe munjuk atur estunipun tiyang gula wentah negari. Utawi Nalindra ing menika dados makurtaning bangsa lan sinambiran pakaryan nyepeng kendu kencenging pernatan amis bajining praja menika Nalindra menika wonten saged nindakaken piwucal ingkang sampun ate dipun ngendikaken para sepuh inggih menika Nalindra kedah nggadahi pambegan toto titi, titis, tetes, tetes, lan tutus. Toto, titi, titis, tetes, tetes, lan tutus, tegese piye. Nuwun sewu menika mboten sedalu lho. Iya, iya. Toto, tegesipun Nalindra kedhasaken maranata sagung para kawula dasa. Maranata ing reh samukawisipun inggih bab samukawis ngelaturaken wonten ing mriki menika mboten ngemongaken panggesanganipun nanging ugi babakan wastra lan buga. Kawula mboten kenging kekirangan babakan wastra lan buga tuwin panggesanganipun kedah ketingal ayem tuwin tentrem. Maranata negari menika mboten gampil. Ya, sak banjure titi menika kedah taliti ing samukawisipun. Tegesipun Nalindra menika kedah saged ngrampungi perkawis lan teliti anggenipun niti priksa dhateng perkawis menika kala wau sampun ngantos keseluruh margi ingkang klintu ingkang lepat kedah dipun pidana ingkang labuh tumrap negari kedah pinatrapan kanugrahan ingkang sak traju tuwin sak bobot. Yo. Sak banjure titis nindakaken utawi ndhawahaken pangandikan kedah pratitis sampun ngantos damel gelaning para kawula. Wititis. Sabanjure tetes. Tetes menika tegesipun kedah andedana utawi tansah peparing dhateng sagung para kawula. Sampun ngantos inggih menika kesugihanipun Nalindra, kesugihanipun praja menika dipun agem dening Nalindra menika piyambak. Mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun. Ya, wititis. Tetes. Tetes menika pangandikanipun kedah anetesi. Mboten kenging banci di banci laden. Utawi mboten kenging blindra-blindri. Kaya banyu tumumpang godhong sentri. Menawi ngendika ingin sampun kawiyos kedah netepi dateng sabdo Brahmana raja. Sabdo pangandikaning Brahmana sepisan mboten kenging wulawali. Sabanjure tatas. Tatas menika ngrampungi perkawis kedah kanthi tuntas. Mboten kenging perkawis menika kala wau tumunten mboten paripurna ingkang sak mangke badhe andadosaken teteling ngapi tadosanipun para kawula. Tutus sing pungkasan. Tutus sing pungkasan menika tutus menika tali. Nalindra kedah saged dados tali tumraping para kawula, manunggalaken para kawula. Ing mekaten Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged nindakaken menapa dados aturipun ingkang rayiing Ndorowati. Kula kinten mandura badhe sak traju kaliyan kawontenanipun Projing Ndorowati Koko Prabu. Ratune Ratu Tama Pati-pati linoe Pranayaka Tyasraharja
panegare becik-becik parandene tan dadi kaliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dodro rupit kang reribeti Tinter madani paswaka negari Maduro nalika semanten Nata Prabu Baladewa ami dangataken sabdanipun ingkang rayin Alindring Durwati nglenggahi kanyut nang wardu kanyut ujaran ganten wardu jarwa keco nang durung abang ida durung manding dasaring pertolo kasaru geger jaba apa to kang dadi tarunane ora ana matan ora kang gajah mudha Joko Wandilan kejawi namung sowanipun punakawan kang kadempel nenggih kawis jengal iki lurah Nolo Garing Petrus Malura Bagong ing sami winggah wonten ing Datreya Projeng Mandura nyerwepe pindha soto metarangan kadya cingak kang samya mulat tindhaing sangya para panakawan binarung sangganing para nayake ing samya gantung sepa mangro bae para kawula iki kanca pihak Rodayo minggir jalu dalan di sawetara nggone pun kakang nampa pangandikaning sira Yayi Durwati elah dalah iki lak ora pak ora pangling iki kaya panakawan komplit Nala Garing Petruk Bagong ing sowan ana Mrejing Mandura Koko Prabu nggih nadan kados menapa Koko Prabu tau tati nampi pangudangipun panakawan mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe kakunjuaken ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu mila klatriandangu dhateng sowanipun panakawan tetiga menika Yayi prayogane nggone lenggah iya sampun boten kirang prayogi iya Nala Garing padha kanthi raja saprabdamu Nala Garing berkaping istripun Ndara Baladewa niring sami kula sowanipun ingkang abdipun Nala Garing kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming mabekti kula kunjuk yo tak tampa pangestuku tampan ana la pun ninggo jiman paripe dalem ing kasantosan Petruk
Odong ane lan sosak pramu Petro. Pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng nering sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak kowe agonge apa? Gong wis tengane ora. Boyo sing sopan kaget ya aku. Bagong Padharan sosak pramu. Pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk. Ya atompo. Ya padha. Truk pas susu ya. Garam. Masalahe kok. Truk. Engko nek gedhe lho. Ose ora usah padha gut seksike iki tak takoni dhisik. Wonten wigatos menapa? Nenggo timbalanipun Sinun Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa to, Amanut? Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Wah, aku wedi nek harus Sinun Prabu Mandula. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguh ngarep. Ngandel ora. Yo, mundur. Ya. Ning ora ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok duting gruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambu, aku iki juru wicara kok radom. Juru wicara iki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kemarang ngaturaken tebah Siti Sekel bilung teling kron kelapa apuran ta mbah bilung wonten padha anggen kula mujatun sang Pandhawa Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah mabekti Petruk gareng ngatur sembah mabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar. Nggih, bapak kula Semar. Dong ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai. Bapakmu kok ana anak-anake tekan Negara Mandura iki wigatine apa? Ah menika ngaten sinu. Bapak Semar menika di masa pandemi menika menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Loh bapakmu gawe padepokan. Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempakipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksudnya kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak terus nalika semanten Semedi. Wah, bapakmu Semedi. Nggih. Bapak Semedi ento sasmitaning Jawata jarene saka guru salah sijine padhepokan niku kudu dibangun nganggo wujute nggih menika kayu jati wangi bener to minyak wangi apa kayu jati minyak wangi anu kayu jati kayu jati wangi si kinarya saka guru padhepokanipun bapak monggo ngendikanipun bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit
menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing astana Gada Madana. Kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ora ngerti takon. Sapa sing nandur terus? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya ngalengka diraja mungsuhe. Iku mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati, Pancawati. Ah. Gandeng Bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pangsitik dinggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padhepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira to? 10:30 liwat. Hah? Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula bayang wonten ing Karakadempel ewa semana semana ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye to wis manut rame wani piye-piye ya wani wong adis diurut dikongkon bapak kok. Kongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu ora niat nang ya. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken rawarawe jeneng katon ora doyan. Are ngopo kowe? Hah? Are ngopo? Iki lho, rawe-rawe, rawe-rawe lantas malam-malam butung kok rawe-rawe. Wah, kulino ngireng. Ayo. Rawe-rawe lantas malam-malam butung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik panjenengan tau tate dimong karo Semar, di tau tate dimban karo Semar kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit. Ratu sing cetil, piye! Tak golek rokok sih ya, Truk. Aku titip, Reng. Wes, aku ora ndedet. Ya iki gak ditik gawanan sisan yo. Yo, Reng. Rene yo, ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane dur tuku rokok mengardo minggat e kok. Bagong. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wae tok pikir urung. Kowe guneman kaya ngono wae tok pikir apa urung? Ah mesine uwes nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iku mesti tekan pikiran sik kok. Kok aku tak takon karo kowe. Bener to ra, kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gada Madana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah, kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka, jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku kuwi turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu mung kepengin bangun padepokan wae kok dadi anggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena. Padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk. Ora kena padha sakepenake dhewe. Padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning endi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padhewan iki? Anggepe piye? Wing lumpuke wong pirang-pirang, wing lumpuke ta
kawula oke cacahe. Mesthi kok bakal ana tuna. Kahanan sing ngedapi-dapi babakan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya, lho. Nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe ora dewa, ora. Lah kene. Ora ora dhewe kok sampean niku bingung. Terus sampean nun sewu lho. Kok mengeng-mengeng niku pripun? Masyarakat dipengeng-pengeng ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah tanggap darurat tekan sok tahun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora meng gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya yang ngene iki. Do melet-melet jokangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih gareng-gareng Petro niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, do kaya ngene tak nehi solusi ngene tak nehi keringanan kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Ayo sapa kowe? Aku nek wis ngene iki wis ora iso dindakke. Ora sampe naik dhewe. Loro e. Nek ati loro, nek kula dhewe ngelih wae ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik ingir mbok kayu wong rebok apa? Wah iya, Dik. Kayu. Bali neng kayu, topik bali neng kayu. Ngemeng jaluk waktu sedih lo. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik. Diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system, modiar kabeh. Ngono ora dipikirke. Hah, kudu tak pikirke, kudu ana solusi ora sak kepenake dhewe. Ora mung ndek kemayo, kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Kowe malah salah nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedani apamu? Aku artine anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampean, Mas. Aku mengelinge karo sampean. Nang isor sampean ki menungso akeh banget. Nang isor sampean ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jopo gledeng kok. Menung salah karo karo suwe jajan. Wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lepat mangke kula singkirke, mangke kula singkirke. Yen mawonten sugi. Mlarat. Sugi. Oh, sugi. Wong edan. Kok prambu kae ditututi kok ndak malah kewirangan mungsuh para wana kawan. Nggih, nggih ngesaken dal.
ngopo ya weh. Meucul ya nyawaku nih ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-unek ing atiku truk, mbangane dadi setruk. Ha iya. Mane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-unek ing atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Wis ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Bola diwono su. Bola diwono su. Ha. Panawan jauh rame kan. Landang nenggolo. Melayu. Ha terus? Ha piye iki? Ane aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Bes. Terus lemu. Tak tindek barang kuping memen apa ya? Hah? Kayau tak takon Petruk dadane di tato jantung barang iki meneng apa? Are jebul ana masalah ngene kok jireh kepati-pati. Wes, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wes, wes. Ana mule-mule omong karo bapakne aku pamit mati. Gong, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane engko nek mati rezekine. Ben. Kowe ora ngrasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isih arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning lak ya as ora iso nganggo peraturan apa kowe ora dinengke manut manut ngele sesasi. Ha iya. Rong dina wis melet-melet teh. Minggat. Kok malah ditunjung. Lunga. Iki bola dewa tekan kira tandangane. Meneng nganti kowe ana apa-apa. Ra wis percaya aku. Aku iki wong e penemu aku wae yang bener iso ora bakal aku wong bener kok kalah ora bakal arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok, tuku rokok, tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadah engko udut mboko 5. Ana-ana, guys. Ngelulu. Seneng ngelulu ora. Ngelulu ya, Man. Wis aku lagi esmosi bengi. Iya, iya, ini rasanya dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel kok wadake. Eh, tandangane. Nek pancen ora meneh kayu jati wangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap Kacarito. Nalika semanten eling-eling iki lurah Bagong winong wong dewane. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki lurah Bagong, ical wujude iki lurah Bagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Diwadahi apa ya? Truk? Rene ya truk? Ngopo? Wujud lho! Kok ngeleleng? Weh dong ngopo ya kaget? Lho, ora kroso wong. Nih. Pengilan.
Woi. Jagat Dewa Bandara. Ya jagat Pangestu kono. Wah, ora wis lek entuk sandangan sing ndi, Gong. Mbok wis iki pokoke rasah. Pokoke ana omong kowe ndang minggira iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gilereng iki. Oh iya. Ning nek kala nggawa Nenggala. Wah, Gong, kowe ngembari Baladewa nyunyuk Nenggala jeblok diadamu der. Meletus balane. Luwe. Males ah. Ngurusi Bagong males ah. Ayo, amo Surawarta seora ta. Imbang yang panca wadang kuku ngarepe sing salah. Saya ngece Maranoto Mantro Prabolo Dewo. Saya ngewa-ewake Maranoto Mantro Prabolo Dewo kaya ngias dadane Noto Mantro Prabolo Dewo. Ora iki. Iki kok entuk sandangan saka ngendi? Eh, Jaleng. Kuwi entuk sandangan saka ngendi? Loh, edan to. Tuntang jeneng Malang grok grok grok. Menungso e padake Jaleng ora. Iki Bagong iki. Eh, aja ngawur. Iki garwane Erowati. Erowati dasmu. Erowati iki garwaku. Jangan macam-macam. Wong arep mutar kok werna-werna ya terus mengke wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutho, mekutho apa ember dicet ngono. Es ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelakuin untuk mantra Prabu Baladewa. Orang minggat Bali negara gak jemul. Kelaku tak ajar tadi apa? Kau sing tak ajar kayaknya. Pun presani para kawula alit. Ingantosipun Kakang Prabu kok ngladeni kalian Bagong menika rak saru Kakang Prabu menika nalindra Bagong menika namung dapur kere kemawon. Namung panakawan manusa ra tatanan. Lah apa orang ngewewake nasane Nata Mandra Prabu Baladewa dikembari karo wujude Bagong padha karo pun Kakang ora. Ora trimo rasane atiku. Wah jejuwe ku andane. Tak luweng ku andan. Ora bulandri embut ora. Kok ora bulandremu sampun ngantos ngladosi dateng Bagong ora menyan malah pirang piyambak ora Bu. Yo yo prawoto yo. Ohoho Trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Kusik, nek kowe. Nek
kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku, mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mengo, mengo. Bagong kok iki Bagong to? Ya iki resmi ya. Iya, iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Nggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane we Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye iki? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babakan kayu jat tiwangi aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wes ngendi papan nganggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak penake dhewe. Iya Kresna. Aja meng kaya ngono Kresna, aja mengiwang sumana mangadine nuwe. Ana sasmintane sun jagat wasane Bathara. Bathara wasane jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Glandang. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ki malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong. Saiki ngene. Kowe Bali. Iya. Basa aku ratu Gustimu. Lho, aku bolo dewa. Wis to, rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku bolo dewa. Iya, iya wis. Ngaten ki mawon kowe Prabu. Wah, kowe aja manut. Kowe Prabu. Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti I wonten Karang Kadempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu jati wangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar priyambak. Ngaten nggih Kakang Prabu? Iya, Gusti. Ing Sri Baladewa narepati tuwi Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang diaban non sinawi. Setan ratatanan malah suruh bareng. Kalangkung tresnandra marang diaban non sinawi. Meng sing kok di polan baleni. Ulah niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Kakang Prabu kondur. Iya, Kresna. Ding dong ding dong tungca. Ha ha ha!
Kok Prabu kowe gumujeng kok. Hei! Walah, wong iso guyu kok dadak. Kresna piye? Sampun kajengipun monggo sak menika. Kundrana negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun pirsti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas, kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dintani tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken Allah Rabu. Tuh seneng aneh bagong kok gue lah. Tarpo Kriya Wisnu Tuya Kancin Anang Abese Wong ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga. Ya ten kelibule padha ande. Yeah. Isin aku suwe-suwe. Kene jane ora aku edan. Apa? Kang, hey. Salin kene ayo gojek. Gojek nang nggon goro-goro. Yo. Thank you.
Eko dan Prayetno semuri resiko balik Titioni Gondoyoni Trisunyo Purnomo Sasi Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan Manik Moyo aku tak takon karo kowe janjane kowe iki nganggep aku apa penjenengan kadang kula sepuh tetep kula badhe ngabekti kalawan Kakang Ismaya jernyatanipun kula tinemu taruna Kakang nadyan kula sampun lenggah wonten ing kadewatan nanging tetep titah ingeng wajib nami sembah kula namung Kang Badrana ya matur nuwun ha iki ngene guru aku iki lagi duwe panjangka ya kuwi mbangun padhepokan. Padhepokan sing tak bangun mau dadi papan para kawula nggone padha nglumpuk padha nularake marang kepinterane para nom-noman sing padha sinau. Merga ning kono bakal tak wenehi ya kuwi wujuding werda-werda kawruh. Lumantar tulis lan iso diwaca lan iso dienggo wuwuh ing kepinteran. Lah ning aku entuk sasmita nek padhepokan mau kudu dibangun salah sewijining saka kudu saka kayu jati wangi sing mapan ing Astana Gandamardana. Monggo aku nembung karo Sinuwun Mandura didhawuhi supaya negor dhewe supaya nyempal pange dhewe. Aku wedi nek nganti ana walat merga kuwi dudu kayu jati sabaene. Aku tak ngejak karo kowe mudhun ana ing jagat. Kowe wange-wange ana supaya Prabu Mandura Sinuwun Baladewa percaya karo apa sing tak dadi panjangkaning Semar Badranaya monggo Kakang Semar kula dherekaken. Banon Cinawi Alatal Kakang Semar nggih kula sinuwun Rarjo sak tekamu Kakang Semar wilujeng Kakang Mayantaka wilujeng nggih sinuwun Bagong nalika Semar sowan ana ing negara Mandura ing wigatine mbok utus supaya nyuwun wujuding kayu jati wangi mongko nyatane kayu jati wangi kuwi kayu pusaka. Kuwi kayu jati pusaka ingkang tukule ana ing Astana Gandamardana. Astana Gandamardana kuwi kuwi papan petilasaning sawarga Prabu Rama Wijaya. Ingkang nalika semana mejang Astabrata kawan. Kadange ya kuwi Prabu Barata.
sawise mejang Astabrata tumuli nandur wujuding kayu Jatiwangi karo pratandha yen to ana ing papan kono tautate muduning pepakem Makutarama. Nggih, nggih. Ingkang sepisan. Nggih, nggih kula ngertos. Mergi kula rumiyin nggih nderekke kula mbiyen ya melu. Dadi kula ya kelingan. Lenan cepke winih kayu Jatiwangi kemawon kula ya weruh. Malah saiki umure pun mangabad-abad wite gedene ora jamak. Ah, sir kula niku mung ngarep kepengin mboten ketang sithik kula tak nyempal pange kayu Jatiwangi. Kinaryo. Yo. Anggen kula ngrancakaken wangunan kula amangun padhepokan wonten ing Karang Kadempel. Turta malih padhepokan menika mboten papan. Nuwun sewu. Sak limraing papan mboten, nanging menika dados sarana kekelempakaning para kawula sak Karang Kadempel anggenipun badhe ngudhar gagasan tuwin kekelempakan yang poro nem-neman anggripun badi mudi undak ngelmi gayuh puwuing kawruh milo padepokan menika mujudakan padepokan yang migunani itu meraping poro kawulo sak padukan Karang Kadempel meligiripun sak negari Ngawarto ya pancen Bagong wis matur kaya mengkun lan soko petungan yang bolo diwa kabeh gayuhan mau becek apik lan migunani itu meraping lian nggih. Neng aku kuatir yang tuh nganti ono walate yang tuh nganti Kakang Semar Wani nyempal panging kayu Jatiwangi. Kula wis nggawa seksi. Loh, seksimu sapa? Sing langit kelap-lapatun lirgin sangking risang mawe gandrung ong mas tunomo sidam sekaring bawun langgeng kulo diwo ibu kulo ngatrang sembah pangabekti kulo kunju iya iya lun tombo kresno iya ibu kulo ngatrang sembah pangabekti kulo kunju ulun tombo lan mangertiyo. Sejati nopo kang dadi kegayuan ing Kakang Badranaya mau sayekti becik tumraping titah ing mapan ana ing Karang Kadempel. Kanggo papan keklumpukaning para kawula ing padha ngudhar gagasan sarta keklumpukaning para wiranom kang padha kepengin ngudi undhak ing ilmu lan gayuh puwu ing kawruh. Sayekti kegayuan ing Kakang Semar mau becik banget. Mula Kang Sangka kuwi Baladewa lilanono Kakang Badranaya hanggayuh wujuding pang Jatiwangi mapan noning astono godo maduno lamun to mengkono tantriman ingkeng podo nandur sarto ingkeng podo ambibit kayu Jatiwangi koyoto Prabu Rama Wijaya ingkeng wisni wargo sartane eyang kita ya kuwi Prabu Basu Kedhi ya Kunti bojo ingkeng wisni wargo ulun ingkang bakal sajarwa lawan para leluhur Mandura supaya trima yen to Kakang Semar bakal amethik panging kayu Jatiwangi. Ya nggih, nggih, kula ngestaken dawuh kula. Jadi,
syarat ki ora kudu kabeh. Syarat ki sithik wae mengko sempalane pang jati wangi ki tak tresepke ning sapa guru sing wajibe kudu ana kayu jati wangi wis sah. Mekaten Kakang ya. Nah itu lo mekaten kula ngaturaken soho sak mangke mugi sampun paripurna men dados kewajibanipun ingkang rayi. Ayi, kula nyuwun pamit wangsul dhateng kayangan. Aku matur nuwun ya, Manikmaya inggih Kakang Semar Dawah sami sami. Semar mengko padha pokan wis dadi lan ing kono akeh para nom-noman kang padha ngudi untake ngelmu. Aja nganti mbok penging yen to ana wiranom saka kawula negara Mandura yen to nyawiji lan tetunggalan manunggal supaya nggayuh undake kawruh ana ing padhepokanmu. Kula mboten ajeng pilih-pilih. Saking Darawati, saking Mandura, saking Amarta sedaya kula sami menawi badhe ambetahaken ngangsu kawruh wonten ing padhepokan kula menika ugi mboten dados sabab menapa. Lan mugi-mugi sedaya menika saged dados srana rumaketing Ngamarta, Darawati lan Mandura nggenipun tetunggalan manunggal dados sajuga. Nara prajanipun sami manunggal, kawulanipun sami manunggal, kawulanipun bekti kalian Nara Praja. Nara Prajane gatekke uriping para kawula sedaya badhe gesang tentrem ayem nirbaya nirwikara dulga mendhak kala sirna. Thank you.
saniki lo tatakon karo sampeyan. Nek Kurawa ora menang karo Wisanggeni kok sampeyan ora isin. Lho, hubungane apa? Kurawa kali Kurawa, kula niku hubungane napa? Nuwun sewu, sampeyan iku gurune Kurawa. Murid sampeyan mungsu wong siji ora menang kok sampeyan ora isin. Napa sampeyan mboten wirang? Kabeh niku wis kondang nek Kurawa niku muridé Begawan Durna. Mungsu Wisanggeni wong siji kok nganti kalah niku napa sampeyan mboten isin? Nuwun sewu, Dik Pate. Nggih. Murid niku dibagi werna loro. Murid pinter kalih murid blokan. Nggih. Kula niku duwe murid loro cacahe, sing siji Pandhawa, sing siji Kurawa. Nah, sing kedunungan kepinteran niku Kurawa, Pandhawa. Sing kedunungan murid sing goblok-goblok niku nuwun sewu IP sampeyan. IP kula sin anu ponakan sampeyan. Kurawa niku pancen wong goblok-goblok kabeh. Nom-noman ning nom-noman bento. Nggih. Sampeyan dadi kula niku mumet dhe Pak. Hmm. Mumet. Kula sepriki niku terus sing ngombang-ngombe puyer. Mergane gagas ponakan-ponakan sampeyan niku Kurawa niku pancen angel dielekke tenan. Oh lah. Mula ora aneh men musuh Wisanggeni wae Kurawa wae padha kalah. Amarga Kurawa niku ora tau gantek karo ngelmune Begawan Durna. Kurawa niku ora tau gantek karo ngelmune Begawan Durna. Pendak-pendak kula kan mlebu wontring saka 5. Kurawa tak wene ngelmu Jaya Kawijayan tinata mendhat jenar mentet trumbak bangku sirutuk putung. Tapaking kontol nglayang. Iki iso tanggo sangku sesuk kowe dadi satriyaning praja. Jam 7 dit mlebu ya Kurawa. Nek ning ngarep kula aja sendika penemban sendika bapa terus sendika bapa terus. Jam 7:30 kula teka, kelas kosong. Kurawa, mbak tenan-tenan siji-siji ya. Ning krungu-krungu suarane gayange ra jamak-jamak. Kula triteng mburi sekolahan do celiwi. Niku napa Kurawa kaya ngene iku? Napa kadang nata? Nggih. Nek kula kan mlebu sekolah lagi do mlebu kelas, mengke kula dawuhi, iki lho. Ngelmu sing jeneng Lembu Sekilan. Iki ngelmu sing wajib kowe kudu duwe mergo nek kowe kena pusaka Jaya Kawijayan ketoke kena ning kurang sekilan ora sida kena. Kuwi ngelmu Lembu Sekilan. Kula paringi saka Dursasana nganti tekan Citraksa, Citraksi kula wenehi kabeh. Dina sesuke do mangkel kali kula. Do nesu-nesu ngelmu dibalekke. Kurawa niku nggih. Ngelmu Lembu Sekilan dibalek kali kula, separo antar sing balek kali kula. Durma gati nesu-nesu, nyah, Bapak Durna niki ngelmu Lembu Sekilan, kula balekke, kula mboten ajeng nganggo ngelmu Lembu Sekilan. Sebabe? Lah Durma gati niku, lho, sebabe apa Durma gati kok aku kira gelem nganggo ngelmu Lembu Sekilan? Oh, ketoke kena ning isih sekilan. Kula wau bengi kali bojo kula ketoke kena ning isih sekilan ayo. Terus dibalekke mula ya terus do wegang nganggo ngelmu Lembu Sekilan. Kula ya terus omong karo Durma Gati, mesti bojomu nganggo ngelmu kol buntet. Bapak Dur, anu Kakang Durna menika kok neng kraton kok ngrembug kaya ngono lho. Lha niki kula niku nyontoke Kurawa kok. Dadi Kurawa niku satenane ketoke do gleleng-gleleng ning pancen. Ngibarate kaya napa nika jenenge? Kata-kata mutiara niku napa Dik Pate? Hambuh wong kula ora arep omong kok ditakoni. Nah kali sik napa? Tamrangas diberbunyi nyaring. Tamrangas. Tamrangas tong kosong kok tong mrongos. Heeh, tong kosong berbunyi nyaring. Kokean gludhok kurang udan. Mingkremun. Nggih. Nggih. Ngaten nggih, Kang. Nggih. Dadi anak Prabu Duryudana menika kuwatir. Penggalipun menika sampun satrepipun. Apa sing njaluk kowe Wisanggeni kok? Wisanggeni iki menika apa? Oh, apa-apa sing mungsu Wisanggeni menika wis geger ora karo-karuan. Nek muni Wisanggeni ketok. Nuwun sewu lho, kacarios. Nggih. Kacarios, kabar sing kula tampa, Wisanggeni benjang menika ora entuk melu Bratayuda. Oh, sebabe ketekan tiket. Mbok sampeyan niku nek ngendika sekali-sekali sing mentes niku pripun to? Kok ora entuk melu Bratayuda? Merga kadigdayaning Wisanggeni menika sing ngedapi-dapi. Mula dewa mboten ngeparengake Wisanggeni melu Bratayuda. Oh, nggih, mboten keping ndoten dipun parengaken.
ngaten nggih Kakang Durna, Bawa Durna. Wonten dhapa nggih. Lajeng mergi menapa ing kedah kula lampahi negari menika kedah kula menapaaken dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Lah, kuwi tegese padha wae karo aku. Lajeng mangke Kurawa mapan wonten ing pundi? Kontrak lumiyin. Kuwi ya padha karo aku. Kos karo kontrak niku padha wae lembayar. Napa nggih? Ha sampeyan niku ora dong kok senengane wangsulan. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Pemanggipun Kakang Prabu Karna kados pundi? Nuwun sewu, Yayi. Menawi kula midhangetaken sabdanipun para sepuh menika, ketingalipun kula menika malah midhangetaken dhateng aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Cobi to. Pangkatipun patih, pangkatipun brahmana, nuwun sewu, mongko pujangganing nata ning ngendikane teng crep blung ora karu-karuan nyerweteh kaya bethek sewu nebo pategalan drewili kaya grojokan sing ora ana werdine apa-apa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan pun Cai Prabu menika ngingah dhateng tiyang-tiyang kados mekaten menika, kula kinten panjenengan menika namung kecalan bondo ning ora entuk gawene apa-apa. Suker. Kaya nggih. Lajeng keparingipun perkawis menika mboten saged dipun rembak. Kejawi, kejawi dipun dadaki. Tegesipun dipun dadaki. Wisanggene menika bayi wingi sore. Wisanggene menika namung piantun ingkang dereng ilang pupuk lempuyangipun bebasanipun. Kula menika tiyang sepuh, paduka menika tiyang sepuh. Ing mesinipun Wisanggene menika ngabekti dhateng tiyang sepuh. Menawi Wisanggene menika badhe nyuwun negaring Astina, menika Wisanggene tegesipun nyelangkrak sak dhuwuring tenggak ngias karo tiang-tiang Ngestina wani ngilani dadaning Ratu Ngestina. Tiang ngados mekaten menika dadipun dipun paringi pidana. Lah pidanane oleh Paduka Cai Prabu mboten purun midanani tuwin mboten wantun midanane dhateng Wisanggeni. Kapasrana dhateng roko ing awangga. Wisanggeni kula ing badhe paring pidana dhateng anak kula ping Dresila genipun Wisanggeni Yai Prabu Ngestina. Sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sabawa ong ong kaprapan dening Sang Nalendra Tama mangu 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 nengi lerwu sing duka cipta perbuti mandana raras ing ong ong kodeng sutane galih Nalendra Ngastina Prabu Duryudana nalika semanten midhanget sabdanipun para sepuh ing ngajenengi madaning datu negari Ngastina saka kadenging penggalih katingal dalewer riwe saka sela selaning pelarapan kanjeng bilih kodeng tuwin bingung bingleng kanglangan penggaling nata Ngastina Prabu Duryudana mila legeg datan mobah datan musik nglenggahi kanyur pinangka wardu kanyur ujare magantin wardu jarwa kecoh nginang ngodrung abang idula drun manding dasaring pertolo kasaru gegering jobo piyak ngarso tangaping wuri kose balbu namuk naliko semanten sanggaring poro nayoko sanggaring poro kawulo samyalok yentono satro ingkang wantun minggah datulo ya mancat ponconiti kejawi namung satro ing drep silo geni Bambang Wisanggeni ingkang kadraken ing roko nengge Bambang Antasena galia galia akaryo kagak kang samyo mulate konco piyak piyak ono dayo mikir jalo dalan jalo dalan jalo dalan. Thank you.
Sinongwati Sinongwati jagat inari among Mbak lume mbak Umbak ing samudra Hae ana Hae ana Bali lumut ambrakanggeng Awit dedenceng dencengan Om Amandaryo wonten dawuh nggih damel maratap manahipun ingkang putra mboten panglik menika wisanggeni malah kalian nonton Sena suwan Iyeng-iyeng Bocah kok ra iso dirasani Kados pundi paman Lah monggo Kelasa bantal dikukuti nggih Menawi sampun kados mekaten menika kados pundi Nggih Wisanggeni Anakku cah bagus Wisanggeni padha rejo sapratamu Pangestuning Siwa Duryudana slamet aku wa Aku ngaturake sembahku konjuk ya wa. Ya, ndak tampa. Pangestune wakmu ing Ngastina tambah nono. Ndak gegem dadiake jimat paripe. Antasena Padharjo nggir cah bagus atmajaku Antasena. Pangestune Pakde, slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakde. Ya Antasena ndak tampa pangestuku tambah nono. Tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas Wisanggeni. Katuran Karaharjan rawuhipun. Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya, Mbah. Oh nggih, kula tampi. Angger Antasena wilujeng slamet, Mbah. Aku ngaturke sembahku katur ya, Mbah. Kula tampi. Heh, ra penak ya rasaku. Oh! Oh napa gancak bleguduk suwanu gempol semarante semarante Wisanggeni putuku cah bagus Padha Rejo Saprabtamu Wisanggeni iki Eyang Durna haah aku eyangmu ing Sukalima slamet tekamu tansah pinanyane ning kawidadan ring sambikala aku ngaturke bektiku katur ya Yang oh iya iya tak tampa cah kok bagus e kaya ngono nyenengake weruh kowe iki ora nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah Mergo aku nek ora nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng. Iya, Mbah, iya. Heeh, heeh. Karo Antasena kowe? Iya, Mbah. Antasena padha slamet. Pangestune Simbah Durna slamet tekaku. Oh ya syukur, syukur. Aku ngaturke bekti ya, Mbah. Tak tampa, tak tampa. Mau Wisanggeni tak jak mampir ning Sukalima. Lho, apa iya? Heeh. Suweng no wong aku ning kene kok. Suweng lawange digrendel. Tak dodok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki. Wis jeleh numpaki apa Mbah? Ya kala-kala. Ya wis men karang Mbah Putri iki nek awan mau di mau ning jero omah. Oh ngono. Ngopo kok dem-dem? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, kepenak kok ati te Mbah Mudurna. Iya. Karo Wisanggeni kuwi Antasena. Hooh. Lah wigatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni? Aku iki dijanjeni karo Wisanggeni jari nek Wisanggeni kelakon dadi ratu aku kon dadi patih. Modar kowe. Dek patih pripun? Tata-tata. Sampeyan ajeng diganti karo Antasena. Iya, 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 enggak. Saya deg-degan aku. Oh, sampeyan sing ajeng diganti wedeg-degan kula sing ora diganti wedeg-degan kok. Prayo
gakno ya Antasena? Ya, Mbah, wis ora kurang prayoga. Wis anggene padha rajo sak praptamu. Si wong awangga slamet tek aku ngaturke bekti ya, Wo. Ya, tak tampa cah bagus. Antasena padha rajo. Pangestune si wong awangga wilujeng aku ngaturke bekti ya, Wo. Iya, ya. Antasena tak tampa, pangestu ning wong atu amung awangga tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Wis anggene. Ono wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Kusik to. Lah kok dadi siwa Ngastina tambuh perkara sowanku. Aku luwih dhisik tatakon karo siwa Ngastina. Siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung? Telung dina kepungkur. Wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Wisanggeni. Wis diwaos? Ya wis. Nek wis diwaos wis dingerteni isi ning nawala aku teko iki menanjihake piye? Kananegara Ngastina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora? Nek tok paringake aku ngaturake panuwun aku mung cukup nyuwun ngampil ora ketang sak umuring jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi nalindrone negara Ngastina merga iki negarane wong tuaku. Yo. Iki negarane wong tuaku Pandhawa. Ya mung merga saka juliking wong-wong Ngastina. Mong mergo saka jahate wong-wong Ngastina, wekasan wong tuaku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina sing nglenggahi Siwa Duryudana. Satemene Siwa Duryudana kuwi ya ming dapur watu ratu wakil. Mula nek aku njilih negara Ngastina kuwi aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong atuaku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake, tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah dakah-dakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya, iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo bisa ngene. Kowe ngerti cah bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kuwi ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho. Kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina kuwi darbae sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana tanana nalika jaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong atuwamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi ming nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Yo. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamriyaja nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tanganing para Pandhawa ya wong atuaku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Ae, ngono kae. Langsung wae rasa wedi wis anggene. Iya. Lah, mula saka kuwi yen aku nyuwun ngambil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to, wong aku nyiling ngene wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah dawit gawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi nalendra ora kita ngamung sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina miliyana senopati, senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora ming senopati cepete-cepete. Iki kakangku ngrandu gumbala iki sing saku dadi senopati. Kakang Dr. Andes Antasena. Apa Yai Insinyur Wisanggeni? Iki kile sekolah dek kapan? Kok wis ndek pangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSM. SSN kok ya SSM ora. Kowe saguh to perang karo wong Kurawa? Oh, turah saguh. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso do lenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng. Dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis apa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tuwa sing jejer aku ki. Aku ora melu-melu kok Antasena. Apa si wong awangga? Apa si Mbah Patih Sengkuni? Kon paring dawuh, lak jajale kaya ngapa kekuatane? Antasena kalah, trimo mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya.
Aduh. Pripun, Paman? Mboten menapa-menapa. Dodo kiwa kula kok jarem. Diperiksake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, yeah. Kakang Dura sajake senenge ra jamak-jamak. Bisa geni. Piye? Sing gedhe pangapura aku rung bisa menehi wangsulan karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ra wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kelawan aku, tegese ngestina dikukuhi. Yen ngestina dikukuhi, tegese dina iki tak kenceng perang gedhe Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup Wisanggeni karo Antasena sagah nglebur negara Ngastina. Anakku cah bagus, anakku wong jlunet. Anakku wong Sentosa Wisanggeni, si wong ngawong gono dawuh ngopo. Ucap ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadaning Lalindra Ngastina, nanging kowe ngias marang Senopati Ngastina. Mestine anakku lanang ngerti. Yen to ingkang tanggung jawab babakan tentrem lan orane negara Ngastina kuwi Narpati ngawongo. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina, tegese kowe nantang karo wakmu ngawongo. Wah, lah ta. Wis tak bedhek ya mung si wong awangga iki bakal dadi bebetenging Kanjeng Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wong. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton Wisanggeni kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumraing menungsa. Nadyan dewa mudhun wae Wisanggeni ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon nyroyo dewa kon tekan ana ing ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Omongan kowe nek eneng gelute aku kowe rasa sok mlelet. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang, padha-padha. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku rak fakultas teknik. Dadi nek perkara aku rak fakultas apa jadi pencak silat. Fakultas pencak silat ki ora ono. Ais ben sa omong-omong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pak Di. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni. Ning nalika semana Wisanggeni prapta nang kasatyan ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumurung sediane Wisanggeni, dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin njaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedelo Wisanggeni pengen ngrasake kamulyaning para Pandhawa. Mula nek Pak Di ora nrimakake, Pak Di mbilani karo Siwa Duryudana, nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adiku lanang, ning mungsuh iki bantongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebeteng Wisanggeni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena. Nggih. Yen arep nyoba karo awakmu ing ngawangga. Ayo, dudu nang kene papane wong neter kadigdayan. Nang ngene ngalon-alon tak todine kaya apa anake Werkudara metu njaba rasah kok kan omong wae. Yeah.
nek liyane sing dadi keraman Ngestina wae kula niku isih iso mikir ning bareng Wisanggeni kok kaya kentekan ngakal suwe-suwe dada kula sesek-sesek nganti iso ora eling ora ketang ming sedhela. Tegese sampeyan iku patih sing janjane ati sampeyan iku cilik. Patih sing janjane sampeyan iku jireh getih wedi mati. Nyatane sampeyan bareng karo Wisanggeni tekan riki kok terus pucet. Disawang kaya ora duwe getih. Kula kuwatir tendhat Kakang Dirnapa ya ajeng kelakon. Ngestina niki bengi niki bali enten pangwasaning Wisanggeni gedhe-gedhene bali nang pangwasaning para Pandhawa. Niku mang gumantung karo sing gawe urip kok dipate. Sing jeneng wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek jeneng pun teng dhuwur ya aja sok kakehan polah. Ngaten? Nggih. Nek wis nang ngisor ya aja mbegegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur? Merga wong niku diwenangake budidaya. Nggih, nggih Kakang Duno. Ngaten. Dadi sampean ora usah dadak kuwatir sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun sewu lho mboten nang kula mulang karo sampean ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng ingkang dipun mestani kadonyan menika owah gingsir ngoten nggih Kakang Tirna nggih sampun ngerti Ngestina bali wonten pangwasaning para Pandhawa Ngestina bali wonten pangwasaning Wisanggeni terus sampean ora dadi patin ning negara Ngestina sampean ming teng nang ploso jenar ha ya wis ditrimake mboten napa-napa wong nyatane sampean dadi pati ya wis pirang-pirang puluh taun. Sampeyan ya wis wareg grogoti Bondo Ngestina. Wis. Ampun sak kaya ngaten. Wong sampeyan ya melu mangan kok ndadak. Ngenyalahke kali kula. Ngaten lho, dadi ora usah dadak di gelani. Nek nganti Ngestina bali enten pangwasaning Pandhawa sampeyan ya kelangan derajat dadi pujangga. Ngestina sampeyan ming dadi pendhita lumrah teng Soka Lima. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Tadi apa ditelu mlane siswane akeh. Kula ya isih iso nyambut gawe. Nggih. Ha kaya sampeyan niku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi patih are dadi apa? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Ang suarane kowe blero kok. Dadak gawe campur sari, sampeyan niku ora iso nyanyi kok. Werna-werna ora. Nggih, nggih. Pun pokoke diyakoni pamon wonten dawuh sampeyan ampun ajrih kula gadahi penemu Wisanggeni Antasena namung piantun kalih yen dikerubut Kurawa 100 etungane cara agal-agalan wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang inggih nggih nanging boten sah nganggo nanging niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketabake. Wisanggeni Antasena dikeroyok aja maju ijen boko ijen. Ngene nggih ngestaken dawuh Gardomarmo. Gardomarmo. Mulane Wisanggeni teko kok tanpa cemuwit. Ah, lek cengok mburi dhewe ndekna kaya ngono ora. Mbok dijawil Kakang Duno. Mah wonten dawuh. Monggo sinuwun kula dherekaken. Nendi? Cenanangan ora. Nggih, nyuwun pam. Nyuwun pangapunten, nggih. Badan kula ora dimboten sekeca penemban. Ana ora mangane ora kepenak ya ora samangkat. Wong kancane ya turah-turah. Mangkat nek ora entuk tabuhan ya ming delongop. Apa aku mimpi bayari wong nyandang? Nggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe paksa. Digawe kepenak wae saiki. Kira-kira mumet sithik rasa menyang. Menawi kula mboten bidal gabung kalian soto Kurawa lajeng sinten ing badhe paring bebingah dhateng kula kangge panggesangan saben dintenipun. Ayo golek liyane sih sementara. Gabung karo rombongan liyane. Inggih. Ning nang kene iki ngrombong nang kene iki ora mung dienggo sangu turu. Inggih, inggih. Ora sampe naik dhewe ngrombong nang kene iki nyambut gawe kok mung dienggo biler. Nyuwun pangapunten, Bu Perban. Sesuk menara ora dibaleni. Inggih. Mesake anak Prabu Durtana ning gaji kowe. Inggih.
Nek mentok tinggal terus tegese kowe iki ora lahir batin gone ngrombong karo Kurawa. Inggih, ngestaken dawuh. Nek ming ngedep stop kontake nggo ngapa? Ngedep stop kontak gek cangkem obah wae. Apa-apa dimplak, apa-apa dimplak. Inggih, sepatus boten ngantuk. Menawi lambinipun ibarat mripatipun boten ngantuk. Asing ngomong sapa nyatane ya ana sing mamah karo merem ya akeh kok. Bawa Duno. Mboten dak, Bu. Sampun kados mekaten. Kula menika ngemutaken dhateng Kurawa sepatos. Tuwajuh anggenipun dherekaken panjenengan boten kok sak sekecanipun piyambak. Ah, kok sak kepenak dhewe ora. Inggih. Nyuwun pangapunten. Sesuk menane nganti kowe sebo nganti turu menane ditenono, Pak. Tak cepat. Tak pecat kok tak cepat. Maksudnya dipecat, dipercepat. Oh. Lereni lemu dadi kartono, golek karto marmoliane. Ora sembrono. Nggih, ngestan. Ora semboto nek menyang nganggo sepatu kancane do sandalan kowe nganggo sepatu dhewe. Katokan cekak nganggo sepatu mongko nganggo kaos kaki kowe iki arep miyaga apa arep mlayu-mlayu. Rambute dinai sem pomit di sigar pinggir. Ameng arek olahan gudeg kok dadak wetekan. Akan durna. Mbok ora werna-werna. Karo Warmo, wonten dawuh sinten? Budhal no kang padha sepo, jenenge Sunarso Kundur Kadatun. Kulo nuwun para